Jadi ku ya mbuh gak patek weruh piye. Pak Aziz iku singone Lirboyo. Kok dadak netizen terus kowe komentar, kok ya kamu tuh ngajinya tuh di Lirboyo ben gak nyeleneh lho. Padahal Pak Aziz yo kayak Lirboyo biyen. Lho kok netizen terus ngomong koyo ngono iki. Ini adalah yang mempunyai basic pesantren. Akhirnya dijegal sak entek-entek. Bukan individualnya yang dihancurkan, akan tetapi balik kuwi mau mondoke endi? Oh, mondoke Lirboyo. Lirboyo dadi kuwi mau ora Lirboyo kuwi mau dadi ora lurus. Lirboyo kuwi mau dadi gak istiqomah. Lirboyo kuwi mau dadi gak, hanya akan mempunyai pandangan yang semacam itu ketika alumni pondok pesantren itu digoyang yang luar biasa. Nah, kalau kita sesama santri tidak saling menguatkan, maka pondok pesantren inilah yang akan digoyang. Ketika pondok pesantren digoyang, maka negara Republik Indonesia ini akan sangat mudah digoyang oleh oknum-oknum yang tidak menginginkan NKRI harga mati. Ini saling menguatkan. Di podo mati lah, gak apa lah. Mula niku sok lek kuwi mau ketua Himasal Kudus kok nyalon dadi bupati, yo cok saling jegal kuwi gak patek akeh. Lek kuwi mau ngamplopi gak patek akeh, lek bagi-bagi ampun wis iki Lirboyo, iki Pak Ali. Ayo dibareng-bareng niki hari bakal dadi. Lek pancen maju. Lek enek sing gelem. Iki lho ora ono. Kita saling menguatkan. Sing kaping 3. Dawuhipun para santri inna ilaikum, dawuhipun santri Nabi Isa inna ilaikum lamur salun. Aku kuwi mau santri. Pede menjadi seorang santri. Oga napa tidak lawan katane PD apa? Minder. Oh gak minder. Orang dadi santri. Para rencang-rencang ya. Dulu pernah ada satu pembebasan ini penelitian. Di Indonesia 90% itu adalah umat Islam. Dari 90% hanya 15-20% itu santri. Liyane gak santri. Dari 90% hanya 15-20% tok itu hanya santri. Ini sak mono tok. Islami akeh, tapi sing gak santri yo saarat ha. Ketika seorang santri kuwi mau gak saling menguatkan yo sentek. Maka kita termasuk golongan sing nopo? Golongan yang minoritas. Kita bukan mayoritas. Islami mayoritas, tapi seorang santri kuwi mau minoritas. Kalau kita minoritas, kita ini adalah minoritas, kok gak pede dari santri, entek santri, mendelep, tidak akan dianggap seorang santri. Tahun 2012 saya pernah jejak pendapat dengan DPR pusat pada waktu itu. Ada satu perkataan, ada satu pertanyaan dari DPR, Pak Dewan pada waktu itu mengatakan, di pondok pesantren itu apa toh yang diajarkan? Bukankah di pondok pesantren itu hanya ajarannya hanya kitab kuning saja kan? Tidak tahu jeruane pondok pesantren. Orang ngerti apa sing diajarin di pondok pesantren. Apa tuh santri ku belajar apa? Jadi sebagian orang saat ini
menganggap bahwasanya kita seorang santri ketika di pondok pesantren awake dhewe belajar cuma kafaro yo kafiru kufran. Belajar kuwi tok. Belajar tentang bab tohar, belajar tentang kitab kuning saja. Padahal di pondok pesantren kita tahu awake dhewe ketika mondok nang pondok pesantren iku segala bidang ilmu kan enek. Kabeh ilmu iku ono. Maka satu pundi-pundi ketika saya mempromosikan pondok pesantren, saya mengatakan pondok pesantren itu adalah center of knowledge. Paham gak? Gak paham? Ya santri Lirboyo. Oh, gak paham teman. Center of knowledge, pusat dari knowledge, pusat dari kajian ilmu. Pondok pesantren itu pusat dari kajian ilmu. Kabeh ilmu enek nang pondok pesantren. Kita tidak pernah tahu, kita tidak pernah mendengar ketika di pondok pesantren ada pembangunan, terus kuwi mau para pengurus pembangunan atau para masyayikh kuwi mau terus nyeluk arsitek kongkon gambarke bangun. Ora perlu. Sing gambar yo para masyayikh. Gambare ngene yo, bangunane ngene yo, digambar dhewe. Dan para pengurus pun gak pernah kuliah teknik sipil ketika engko diutus kali sapa, ketika diutus kali para masyayikh engko bangunane tingkat papat yo. Di tingkat papat itu dia tidak tahu apa para pengurus niki gak perlu kuliah, wis ngerti oleh pancen tingkat papat moko kuwi mau napa pondasine jerone dikaduk sakmene. Lek pancen tingkat papat moko kuwi mau wesine pirang senti, wis ngerti. Engko adukane semen karo pasire karo gampinge kuwi mau sakmene, ngerti kabeh. Lho niki ilmu teknik sipil. Tapi di pondok pesantren ada enek ilmune wisan. Kate ilmu apa meneh nang pondok sing kurang? Ilmu ekonomi sampeyan. Kate ngomongane ilmu ekonomi, sak wulan dikirimi 300. 300 kuwi ben urip dalam 30 hari kuwi mau piye? Sampeyan sing ngatur dhewe. Padahal aku sedina rokoke rompak. Iki 300 cukup ta ora? Mangane lek kuwi mau tempe lara weteng. Jaluke karo pindang lho. Maka akan berpikir awake dhewe kuwi mau ketika mondok. Lho kula ketika mondok ki ngono. Dikirimi kali tiyang supaya kula niku saulan. Tahun 2000 kula mondok niku dikirimi sekitar 300 sampai 250 sampai 300 boten ngantos 500 wae. 300.000. Yo tuku kitabe, yo tuku rokoke, yo ngopine, yo mangane. Di kadang-kadang terus kuwi mau ana buse sing mara njaluk ngopi bareng, yo mosok buse terus ngopi bareng terus kon bayari buse. Ya kan boten are. Rasul kan iki piye 350 ini. Maka akan dihitung awake dhewe. Niki sudah menjadi ilmu ekonomi. Ilmu napa malih sing mboten wonten teng pondok. Mboten wonten, kabeh ana ilmune teng pondok. Ilmu pembangunan, ilmu transportasi ataupun perhubungan ada. Sampeyan delok lho. Sadurungipun Pak Jokowi Presiden niki membuat jalan tol menghubungkan antara wetan lan kulon. Di pondok itu biyen iku wis enek menghubungkan antara kamar satu dengan kamar yang lain. Wis enek menghubungkan kamar dengan kamar mandi, kamar dengan kantin dan sebagainya. Wis enek. Lho para bapak-bapak pembangunan itu sing rokan niku ndele bancuk ya ora
Ora sembarangan ditata sing apik ben kuwi mau uga kesandung lan cak piturute. Lho niki wis enek bahan ilmu perhubungan. Ilmu transportasi enek sampean delok sing rokan-rokan kuwi mau sing nyuruh gerobak kuwi mau. Semuanya ada ilmu di pondok pesantren. Ilmu kesehatan wis enek. Enek senajan kuwi mau ana santri duwe lara wajib. Santri lek guru lara kuwi mau gak patek sempurna santrine. Niki wis enek. Maka ketika di pondok pesantren itu semua bidang ilmu ada, maka sangat tidak layak ketika kita niki minder menjadi seorang santri. Sangat tidak patut ketika kita niki minder menjadi seorang santri ketika kita menguasai segala bidang ilmu. Maka dawuhipun Sufyan al-Uyainah dawuhaken layam bagi lidil ilmi ayudayyi an-nafsa. Tidak patut bagi seorang yang mempunyai ilmu untuk menyia-nyiakan dirinya. Gak pede aku dadi santri. Aku gak iso bangun. Aku gak iso ngene. Aku gak iso ngene. Padahal kita nang pondok pesantren wis diajari segala bidang ilmu. Maka sangat-sangat berbahaya ketika wong kuwi mau gak pede jadi santri. Jangan sampai kita niki menjadikan orang yang sangat ditakuti oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni akhafu min ba'di min ummati dhaful yakin. Dawuhipun Kanjeng Nabi, aku ki wedi ketika umat aku iku wedi lek aku wis mati, umatku kuwi mau dhaful yakin, gak duwe rasa pede, gak duwe rasa kepercayaan diri yang tinggi. Ketika awake dhewe niki gak pede dengan apa yang kita miliki, maka yang terjadi saat ini adalah sampean tingali kabeh. Nulis inna sholati tanha anil fahsai wal munkar. Ditulis inna sholati tanha anil fahsha, dan itu tampil di TV nasional dan ditulis luar biasa. Luar biasa. Atau tidak bisa wong ngono sing tampil luar biasa sik diundang nang ndi gak iso bedane antara kafir karo kufar. Siapa kafir, siapa kufar. Kafir itu adalah orang-orang yang itu tidak beragama Islam, tapi tidak memusuhi Kanjeng Nabi. Sedangkan kufar itu adalah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan Kanjeng Nabi dan memusuhi Kanjeng Nabi. Nek to Ustaz sing ngomong ngono iku ada, dan itu bolak-balik tampil di gak iso bedane antara kafir karo kufar. Pede senajan salah santri salah ini tapi kuwi mau gak pede. Ini bahayanya ketika panjenengan semua tidak pede menjadi seorang santri. Wis wayahe sampai sudah wayahnya seorang santri niki untuk tampil di publik. Ora usah wedi wong santri. Niki seorang santri, kita harus pede menjadi seorang santri. Ojo isin dadi santri. Mula kok ana seorang santri sing gak pede, niki tugase sapa? Tugase ketua santri untuk gugah sing kuwi mau gak patek pede. Mula dawuhipun sinten? Dawuhipun Imam Ahmad, guripun Imam Sibawayh, sing ana wong kuwi mau ana papat, salah sijine rajulun yadri wala yadri anahu yadri.
Dawuhipun Imam Ahmad ngoten. Wong niku ana siji jenis, ada 4 jenis, salah satunya adalah wong sing weruh tapi dhek kuwi mulayadri anahu yadri. Dia paham, dia tahu tentang ilmu agama, tapi terkadang dia gak paham, gak pede tentang apa yang dia miliki. Maka niki tugasipun dawuhipun Imam Ahmad fastaqat. Fasta iku maka bugahen eling nopo awakmu lho ya santri. Mosok gak wani ngimami taklim, mosok gak wani ngajeni mabadiul fikih. Dengan kumpulan semacam ini akan menjadikan awake dhewe wirahipun, awake dhewe kuwi saling mengingatkan kita ini adalah santri. Dadekne dhewe beda para rawuh, para rencang ingkang kula hormati. Mugi-mugi kita sedaya menika santri-santri ingkang tidak hanya membanggakan guru, tapi kita niki dipun banggaaken kalih para masyayikh, para guru-guru pun awake dhewe kabeh. Mugi-mugi kita dipikantuk ridhonipun para guru-gurunipun awake dhewe kabeh saged napa merkoleh ilmu ingkang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang terakhir niki masih napa suasananipun dina riyaya kula pribadi lan kula napa keluarga besar Pondok Pesantren Darubaya ngaturaken mohon maaf lahir batin, mohon ngapura ingkang kuwadah minal aidin wal fa'idin. Mugi-mugi ngamal ibadah kita sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Mangkaten ingkang saged kula aturaken bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang donga sing tuwek, sing nom-nom ngamini, sing tuwek sapa? Sing paling sepuh sapa? Hah? Pak Halim, Pak Halim berarti sing donga. Sapa sing tuwek? Doa disampaikan oleh alumni yang paling sepuh. Monggo Pak.